mendel lan mendel menggalih menapa ingkang adi tumenggung caguna lepat menawi lepat pidana menapa ingkang badhe dumawah dhateng kula mugi-mugi kuwi kula saged nampi nggih Adipati Senggoga. Ora kowe ora duweni luput marang aku Caguna. Menawi kula mboten lepat kenging menapa panjenengan mboten kersa paring dawuh babar pisan. Ya kene saben dina aku isine mung meneng lan meneng. Mergo aku mikirake kahanan ana ing Kadipaten Laweyan. Gonku dadi Adipati Anom ana ing Kadipaten Laweyan. Iki nganti tak bewangi saben dina aku dhewe kaicenan mung ngalamun. Mergo aku ngrasake marang kawula. Gonku dadi Adipati ana ing Kadipaten Laweyan. Iki akeh padha alok yen gonku ngemudi pemerintahan ana ing Kadipaten Laweyan. Iki isih ana kang kurang. Alokipun para nayaka praja ing Laweyan anggen panjenengan ngasta cempuriting adil taksih wonten ingkang kirang. Yo, Lajeng kekiranganipun menapa nggih saking rumaos kula kok sampun cekap. iki mau ora rumangsamu wis cukup. Nanging kekuranganku aku durung duweni karpo Prameswari. Iki kekurangan. Dados panjenengan dalem menika menggalihaken kursi dampar Kaprameswaren. Bener. Sasampunipun panjenengan madeg Adipati wonten ing Kabupaten Laweyan, panjenengan Adipati ingkang taksih muda. Panjenengan kepengin sanget mengku salah setunggalipun putri pinangka garwa Prameswari. Bener, Caguna. Dados anggen panjenengan mendel namung perkawis menika. Yo perkara kuwi nanging aku wis duwe padikan. Salah sawijining wanita kang cocok ana ing sakjroning ati. Ngersa dalem sampun gadhahi titikan wanita. Ingkang saged ngrantoni penggalih panjenengan ingkang badhe dipun pundhut garwa pinangka Prameswari. Yo. Lajeng putri kala wau putri saking pundi menawi to endang sutaning pendhita saking pundi. Ora endang sutaning pandhita ora. Nanging putri saka Kadipaten Maespati. Putri saking Kabupaten Malaspati. Pengen ngerti ku jenenge Tin Tresnawati. Tin Tresnawati. Iya. Wah. Asmanipun sae. Mesti putri kala wau Sulistya nggih. Mestine ngono. Merga Tin Tresnawati wis kondang ayune kaya widodari kang tumurun ana ing Arjapata. Nganti tresnaku banget lawan Tin Tresnawati. Mula saka kuwi Temenggung Caguna Dawuh dalem. rene aku tresna lawan Tin Tresnawati. Dina iki Tin Tresnawati bakal tak lamar. Mula cepak uga rampen dereke aku tumuju ana ing Kadipaten Maespati nglamar Tin Tresnawati. Stop. Untuk stop. STOP, stop. Nek ngono kowe ora sarujuk yen aku iki mundhut garwa lawan Tin Tresnawati saka Kadipaten Maespati. Menawi ngersa dalem
Putri Tintresnawati. Kula mboten serujuk. Awit napa? Kabupaten Lawean niku kabupaten anyar. Panjenengan dados adipati niku nembe. Jenengan betahaken Prabeya ingkang salangkung kathah kangge bangun negara Lawean. Ben negara Lawean mboten kalah kalih negara manca. Lho lekas karyaning Raja Lawean jenengan ginakaken lamar wonten Kabupaten Maspati. Namar Tintresnawati. Lho niki lek bakal muspra nglembara sing mboten enten paedahe. Kok bisa kondo kowe mangkono? Nggih mawon. Niku malah ngentek-ngenteki ragat. Mergo aku wis kadung tresno Tintresnawati. Nggih. Iki kudu carane piye? Tresno nggih tresno. Ning mboten usah dilamar nganggo bondo donya saking Lawean. Lho, napa ngrasa dalem dereng-dereng? Keprungu. Ojare mbok bakul sinambi wala. Mawespati niku ngawontenaken Giri Sayembara. Giri Sayembara? Nggih. Apa isine Sayembara? Dumateng sinten kemawon ingkang saged mejahi brandal wonten Gunung Kendeng ingkang nami Gagalodra. Niku boyongane Putri Tintresnawati. Mboten usah lamar digawake bondo donya saking Lawean. Dadi aku ora usah ndadak ngelamar ning kudu mupu Sayembara Lah. ana ing Kadipaten Maspati. Nggih. Sapa kang bisa mateni Brandal. brandal ana ing Gunung Kendeng Nggih. Gagalodra? Nggih. Ututane Tintresnawati. Mboten. Ora usah dadak suwen. Tebujur aku. patenane aku. Lamun ana bocah sing wani sembrono ana ing Gunung Kendeng teges arep njajal karo Gagak Ludra. Sopono! Wah!
Apa ini? Paine! Paine! Kakang ono iki? Kowe ngerti karo bocah iki apa ora? Apa ya? Ora ngerti, Kang. Kowe wani grayang bocah iki. Nganti beset kulite gede ceklek haluwe. Musuhmu aku dhewe. Ora, Kang, ora. Jane iki sapa, Kang? Sukmono anake Kakang Kakak Pangah. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk urip. Yo ora apa-apa mergo kowe ora ngerti. Iya, Kang. Malah aku seneng mergo kowe kebak ing waspada. Wong wae aja baleni meneh. Ora, aja balik. Kembali! Yo, Kang. Ayo kembali. Sukmono. Pak Lik jaluk ngapura menawa ana tandange bocah sing ora bener. Yo. Yo mergo bocah-bocah kuwi urung tak genakno. Ngono lho. Ngapura kula niki matur nuwun. Niki wau pami sampean ora ndang teko teng mriki, mesti kula pun matur gebuki kali bocah-bocah niki. Apa kowe pirang-pirang sasi ora dolan gede wong tuwa? Ngapunten. Kula niki pun gedhe. Yo, Kula mangsani kula niku duwe wong tuwa rondo dadi kula budidaya golek uga ramping kanggo nyukupi kapetahan nggih. Ngono. Nek kurang pangan, kurang sandang, moro rene Pak Lik sing saguh uripe kowe. Kok kowe ora moro rene? Ngapunten kula niku mboten kepengin ngrepoti terus kali sampeyan nggih. Yo, Wiwit kula niku bayi tunggal matur bapak nggih sampeyan sing upara kalih kula. syukur nek kowe wis iso mikir kaya ngono. Welenggono menawa kowe iki anake rondo, tur ora ketunggon bondo ya ngono ya. Yo. Ono apa sajane kok? Ono apa? Kula niku lajeng kondo kalih sampeyan kula. Lah wong kondo kok wedi iki lho perkarane apa? Gendang kondo karo Pak Lik ngono. Ono apa? Kula pengen rabi lho. Omono. Lawang kondo kepengin rabi kok wedi. Apa wedi perkara naro ragane kok piye? Sukmono. Kowe nek arep rabi yo mengko sing ngragati Pak Lik ora ketang engko tak tolong no, tak maling no. Babune kowe kelakon rabi nang ngono. Kula percaya kalih Yo. Piye? kula niku saged kelampahan rabi kalih bocah wadon sing kula senengen niku. Ning syarate niku mboten perkara bondo dewi. Engko senengi sapa? Anake bupati nek Kowe iki ora turu kok kelindur. Kowe iki ora ngombe kok mendem. Tembungmu iki ora tinemu akal. Lah wong sak kowe kok arep seneng karo anak bupati. Iki tenan apa?
Kula mboten ngapusi kali sampean. Bocah wadon sing kula senengi, sing ajeng kula jak omah-omah niku pancen anake bupati jenenge Tin Tresnawati. Ngono. Nggih. Ora seneng yo dilamar. Tembung. Tapi Mboten wani nggih. lah nek ora wani terus apa kelakon kowe dibutuh Tresnawati? Saged kelakon. Saged kelakon ning syaraté niku Apa? Apa? kula tak kondo ning sampean aja ngamuk. Kondo kok ngamuk-ngamuk piye kowe iki? Omong sing cetha. Ora nganggo nglamar ning kowe iso duwe bojo Tresnawati lak ya to. Terus nganggo cara piye Sukma? Syaraté niku tenan nggih sampean aja ngamuk kali kula dhewe. Ora! Wis to kowe ngomong. Aja wedi, aja wedi. Syaraté opo? Kula tak kondo bloko. Syaraté tenan lho dia aja ngamuk nggih. Iya. Kok omak ngamuk. Syaraté piye aja wedi? Syaraté kula kudu mateni kalih sampean, Lek. Mateni aku. Syarat ngono iku tegese syarat piye? Nggih. Mergo niki kalebu sayembara. Sinten sing saged mateni gandal Gagak Ludra badhe diperjodohaken kaliyan Tin Tresnawati. Sayembarane bupati maus pabrik kuwi. Anjingan kowe tandra pasko. Dadi kowe sayembarane bupati maus pabrik. Lamun kowe bisa mateni Gagak Ludra, ututane kowe dadi ngapen. Tegese dadi bojone Tin Tresnawati. Apa dudu kowe tak rewangi jagal guru. Aku tak takon karo kowe. Kowe seneng tenan karo Tresnawati? Lahir batin kula seneng kalih Tin Tresnawati. Kowe kepengin dibojo karo Tresnawati Supono. Nek ngono kowe arep mateni aku. Kowe seneng apa ora karo Tresnawati Supono? Kula seneng, Lek. Pengen dadi bojone apa ora? Nggih, kula kepengin dadi bojo. Monggo kowe iso kelakon duwe bojo Tresnawati. Syaratnya siji, Sukmono mateni Gagak Ludra. Yen ora, sengoro kowe duwe bojo Tin Tresnawati. Arep mateni aku. Lumbut lajeng mateni kalih sampean. Tawani. Senggono. Gede dadaku karo kowe. Aku ora duwe anak, kowe tak anggap anak. Uga aku gantine bapakku. Nek pancen ijole kowe dadi bojone Tresnawati, krana nganggo nyawane Gagak Ludra, gaman wis tanganmu. Pateni aku. Patenono Sukmono, ayo. Patenono kale. Aku patenono aku lho. Ayo. Ayo
Nanging lamun Pak Lek ora mati kok ora iso dadi bojone Tendowati. Boten kados menapa. Bali matur nuwun. Ora ketah kowe ora titesku. Ora ketah kowe ora anakku dhewe. Nanging semono ketening tresnamu kang Tuhan doan Pak Lek. Matur nuwun. Wis kono. Kono ning guri. Wis tak tawisi mangan sik ning guri mangan sik. Wis kono. Kakak bangga. Apa iki wayahe aku nyaur utang karo sampean? Biyen mestine sing mati aku ora sampean. Nek semono sampean lilo mati kepane aku. Temana urip nganti saiki. Ibarat aku tanggung kuat nyaur karo sampean. Utange Pak Lek karo bapakku tak bayar semono. Nyawane Kakak Lodro ora apa-apane. Nyawane uripe Kakak Lodro ora regane ora. Uripe Kakak Lodro, patine Kakak Lodro kanggo kowe. Kanggo kowe. Kakak bangga. Kakak bangga.
iso nyalahke lawan Sengkono. Simbo iso nukunke lawan Sengkono nanging sejati Sengko ora ngerti lelakon iki. Pancen bloko aku kondok lawan Pak Lek. Nanging aku ora mentolo. Mergo ora ketangkep wae Pak Lek gagak lodro iki minangka dadi gantung wong tuwa. Pepuntone aku dikongkongan aku supaya mangan. Ning ora ngerti. Lamun turu kedadian Pak Lek gagak lodro nglimpe lawan aku, Mbok. Karo kowe kesedihan sepono. Limpe piye, Lek? Mbok menawa kabeh ku mosok gedhe rasa tresnane Pak Lek gagak lodro. Supaya bisa kelakon aku urip bareng kelawan tim tresno hati. Satemah nganti Pak Lek negakake ragane. Dheweke mati nglampus kok. Mati lampus. Dadi Pak Lek mungkin mau semateni ora kowe sepono. Aku, Mbok. Tutu aku, Mbok, sing mati. Apa kira tak percaya kandhane kuwi, Lek? Iki gagak lodro dadi semono. Kados anu tumrap ngono. Nanti kok diwangi kowe lampus diri. Mumpung kowe. Karo kebencana semono. Kulo kabeh semua wis di dalan pati Pak Lek kanggo dalan sing koyo ngene. Wis mergo iki wis kebacut Pak Lek. Temekaning pati kowe prayoga. Kowe kawan aku sowan ing Kadipaten Maestati. Lamun tonggo aku tak mati, aku sing mateni lawan Pak Lek gagak lodro. Simbok minangka dadi seksine. Mesakno wangine Pak Lek waya padha Apa ditinggal wae. Ditinggal wae. Sasampunipun panjenengan sumber wonten sakebetipun guwa Gunung Kendeng. Iki mati napa urip?
Bro. Apa iki sing jenenge Brandal? Bakal Udra. Nggih, menika Brandal Kakang. Iki Kakang Udra. Topo sawang. Pripun? Kakang Udra wis tumekaning pati ateges. Nggih. Wis ana kang bisa mupu sayembara ana ing Kadipaten Majapati. Kabeh mongko kang jalari. Yen kowe kondo wingi-wingi ana sayembara ana ing Kadipaten Majapati. Ora bakal ana kang bisa mupu sayembara. Nggih. Coba Anang Dipati sembogo pepunden kula. Sampun ngantos kesesa duka kalih kula. yo kini aku lan sukalo kowe. Cetok nggonku dawuh lawan Tin Tresnawati kabeh iki cabar mergo kang batin kedua. Sinten sing sanjang cabar niku sinten? Mboten saged. Mboten saged. Oh, ora bisa. Panjenengan badhe kelampahan Daud kaliyan putri Tin Tresnawati wonten ing Kabupaten Majapahit. Aku bisa kasempatan Daud lawan Tin Tresnawati. Ora bakal. Kok ngoten? Mergo Kakang Udra. Iki semateni tutuaku. Nggih. Cetok iki ono pawongan menungso kang bisa mateni Kakang Udra. Senadyan pejahipun Gagak Lodra boten saking asta panjenengan. Ning ingkang bejo panjenengan ingkang goblok sing mateni Gagak Lodra. Bejone ning aku. Nggih, Sing goblok sing mateni nggih. Kakang Udra. Bejane piye kanggo? Lho lek panjen iso mateni Gagak Lodra. Lho buktine kok ora digawa. Lho niku jenenge wong peka. Sing bejo jenengan. Jenengan ora ngerkoso teng mriki nemok bapane Gagak Lodra. Carane piye? ndase Gagak Lodra diketok. Lho mangke dipun sowanaken wonten Praja Maespati. Panjenengan matur bilih ingkang saged mejahi Gagak Lodra panjenengan kanthi bukti mustakanipun Gagak. Pripun? Pripun? Bener. Lah, Bener kowe. lah nggih. Tanpa mateni aku bakal bisa kau Tin Tresnawati mergo aku wis duwe. Gawa bukti. Ora usah dadak kesuwen. Ketok. Ah!